Kula Brian Jovi saking kelas 11 MIPA 6 presensi pitu badhe ngandharaken sambutan ketua kelas ing pengajian kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setunggal dumateng Bapak Pembimbing Akademik kelas 11 MIPA 6 kalian rencang-rencang kang kula sayangi, monggo kita puji syukur mari Allah SWT kang amargi berkah kalian karunianipun kita taksih dipun caosi kasempatan kangge kumpul ing pengajian kelas rutin kelas 11 MIPA 6 daleme budi kalian kawontenan sehat walafiat. Boten kesupen kula ngaturaken matur nuwun kangge dukungan kalian kapercayaan rencang-rencang kangge angene nglaksanaken tugas dados ketua kelas 11 MIPA 6 ingkang boten enten puniki. Ananging wontenipun dorongan kalian motivasi saking rencang-rencang kang sampun diparingi kangge kula. Insyaallah kula boten nyak-nyake. Ing acara pengajian kelas puniki mugi-mugi saged dadi acara ingkang berkah kang saged mempererat tali silaturahmi. Boten kesupen kita ngaturaken matur nuwun kangge Bapak Pembimbing Akademik kelas 11 MIPA 6 ingkang sampun ngluangaken waktu kalian tenaga kangge ngawasi nglakoni pengajian kelas rutin meniki. Kaping kalih kula ngaturaken matur nuwun kalian saudara budi selaku tuan rumah ingkang sampun nyediakake sarana kalian prasarana utawi perlengkapan supados pengajian kelas rutin meniki dados lancar kalian boten supen kangge rencang-rencang kelas 11 MIPA 6 ingkang sampun rawuh kanthi ikhlas. Mbok menawi cekap semanten anggene kula ngaturaken sambutan yen wonten kesalahan kula anggene matur kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.